Bapak Satiman. Yang tentunya juga alumni dari Dirayu. Bapak Parmin dari PKPP Parung Jabodetabek. Jangan kalau sebelahnya jangan dulu. Dia jatahnya nyanyi dulu. Yang dua itu nyanyi. Ayo Pak De. Orang nyanyi. Kalau ini nggak bisa nyanyi, yang ini nggak bisa. Ini bendahara nggak bisa nyanyi. Alumni Mundirayu, Bapak Yatino. Timbul hati Praitno, nasihat Dirayu. Monggo ingkang badhe jingkrak-jingkrak monggo mriki diramekke.
mapyur ngono wis to. Oke. Tak lebokke rono engko. Lah curang ya. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan nabut. Mas Sajan. Mugi Gusti paring kang pepaten kabeh lelakon urip iki. Ananda. Sumuruping surya wayah sore peteng katolong mengat kaya bareng yatiku rasa gelo tembang tresnamu ilang mudrot. Terima kasih sepaduan Pak anggota Dewan. Ayo Pak Luki. Apa pancen wis diresmi siramu kepatut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi. PGR nyuwun lagu napa nih? Hae Adise Pak Luki hae Adise hae Adise Nyuwun lagu napa? Oh nggih, satu nggih aja. tuku kinang. Oh iya. Pungkasane tak trimo lelakonku. Nadyan nabut jroning ati. Mugi Gusti paring kang pepaten kabeh lelakon urip iki. Spesial Bopo Hujan Mbah Haji Karjo ada lali janjine. Lali Pak. Ora apa-apa. Masuk. Dino Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge neng kene aku nunggu kowe. SMS lambat. Monggo Pak Yohanes, Pak Yohanes monggo. Wonten Basri Patihun ngajeng monggo. Mangkel laku mangkel patok tapi timu mesti tak siwel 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 ala siwel ayo Mbak. Lali janji kandhane alesane lagi
Lames. Biasanya aja Lames dikoplo. Oh nggih, kali anake sapa? Nah, Kedanan Mbah Timbul. anakku. Jancane kowe no ngendi gelakatmu sajak nyurikan hatiku sok jaga kancan karo Bapak Yohanes monggo. Mas Kinen, hei Mas Kinen. Permintaan Pak Bambang Suwoto. Anak bayi nekat bergaya.
dumateng kadang kinasih Bapak Jumati. Rara jenggrang Pak De.
wonten masalihipun sepuh ambekane Serakwat nggih. Catretan sajroning ati. Monggo, Sragen, mana Sragen Putra, Sragen Putri. Tutur saya Lanjut nuhoni pamulipun Bapak Sriono, anake sapa? aku kowe dadi garwa merga leren ing gubuk asmara. Monggo, Mbak Sri. Oke, oke. Ya, ya. Mbak Timbul. Tak lilange kowe pamit lunga apa welengku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni. Matur sembah nuwun Mbok Parjanto. Biar lebih membaur keluarga besar Paguyuban di Bogor, monggo yang dari Bakti Mandiri maupun Riyadul bisa gabung, atau Sragen atau Putra Manunggal. Monggo Bani. Gabung. Dari Riyadul Badri ada Pak Subhan dan juga Pak Bakir. Bakti Mandiri ada Pak Luki, nanti langsung nyanyi. Ayo.
HE ini mengke meleh. Mengke malih. Ya. Nggih ngerti HE ngono ya, Mbak. Kula Aja semalam atas tresnaku ikira bakal layu. Ora suwe aku balik bisa sumandi ana ing sisihku. Mas. Mas Sobri, Mas Sobri. Ayo kancane kene. Mas Marjo, Mas Marjo. Sawindusu elawase. Kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu bebojanku. Kangen sliramu. HEC. Alah. Bablasen apa niki? Siji. Bablasen apa? Loro, telu, Nggih. papat wis. Oh wis sik. Niki bablasen apa? Monggo napa mawon. Monggo. Napa Mas Supri? Oh nggih tlingsingan mau. Tlingsingan. Nggih. Aja semalam atas tresnaku ikira bakal layu. Ora suwe aku balik bisa sumandhe ana ing sisihku. Ayo mas
Ngobrol Pak Bu, HE. Tak bayari nggih. Ya, Nggih. ya, 20.000 wis. Ya. Wis entek. Entek, Pak. Lah iya. ATM cedak lho, Pak. ATM cedak. Wis seneng wae. Bagian kancane engko. Matur sembah nuwun ngripe gedang ngripe telo. Ayo, Pak. Monggo untuk keluarga besar Mundirayu boleh karena waktunya tinggal menghitung menit. Bos asam Jawa, bos selamat. Hei, hei. Pak Sugeng. Pak Yon monggo. Ayo. Basri, Basri. Ya. Monggo mriki. Ana wong kita ati kompon.
stop ya kiri itu.